Jumpa bose, assalamualaikum. Aduh, anu keri warahmatullahi wabarakatuh. Ini teng pasar golek dagangan iki lho, gawe lek menawa dina iki bisa oleh rezeki sing rada lumayan. Masalah niki nggih cuacane niki mendung-mendung ngeten iki dodolan itu ora patek semangat kula. Kendaraan suasanane sinut ngeten iki nggih pulaan saeneke mawon pulaan ora sak ngoyo-ngoyo. Pasar Randi Bandung. Ya, iki kancane alu nggahno jelono. Kono biasa jelono. Dawa ku pake ra ngono. iya. Ya yo jenenge kowe tak kene mah ngono. Bojone omong iki nggahno jelono kaos tukang parkir. Selor setan. Iya niki Pakai lo anu kaos loro. bose iki lho anak buah anu bose disandangi ditukokno Pakira anu kaos dawa. Jawa mergawe diwangi sugih bring sampean. Terus topi-topi yang dipenak. Ya. Kaos sampai topi ini. Kalau sampai topi di seragam lho bose iki lho. Seragam, suku tak kantonge lho kok. Ya, iki keluane nganu iki tukang parkir. Man, enak man, enak. Aduh, man biasa tertelung, mulung. Aduh, man. Apa-apa tuh. Telat kurang ini. Tak mau penggulai dagangan tak. Anu ini. Marelang kananku. Kalau aku goreng kowe lor. Di dondongnya dia ini celuk. Ora dipekno, urung iso ngepekno. Celuk ijo aku ngono. Urung diambilin, urung dipenekno. Ya wis. Mbah sarapan mbah toko ketok mbah 2000 mbah. Pas sampe iki. Nggih. Kita buat enak itu. Urung yo. Iki mbah ramen kok. Kuwi karo godhong anu mbah orang lupa plastik. Sakne kene iki. Iya. Plastik regane mbah masal. Mandi. Iya. Satu piye jajalah. Sampeyan isih nganggo kresek to, Mbak? Enggak dia dhewe ngene-ngene. Oh iya iya. Dia dhewe ya. Kresek lho aku tuku setengah kilo ki kanggo adah rujak ki biasanya kan 7,5 to. Saiki 15.000 ki, Mbak. Masyaallah. Pikel ya, pikel rego. Heeh. Oh. Neng kono lho dhuwur. Bisa ae enak macet. Kotol titik. Dan titik. Gua mupeng gue dagangan timun yo rada larang. Kae mau sedih lah. Heeh. Kok saya ngalah gendi le dengan berapa? Alah kono lu. Aku ki kadang ning sekolahan, kadang yo Oh mami. omahku. Kita lek pinggir Iya. telon kono pian. Kok ora kowe? Boleh. Ben pas sepeda. Kok lewat? Ular kono rek. Heeh. Aku ngaleh kae manggone den leri kae nunut. Nunut yo jenenge wong nunut iya ngono kae. Ditudung. Ya. Ning ratan. Kayak aku tuku lho Mbah kae gendani gone wong.
Suku tahunan. Oh, gak ngene wong gendane jaman kaya 500 kae. Mengatur itu sapi. Dan aku iso tuku dhewe. Aku yo ngarep rada ngalor kono ngalem mlebu. Enak kedua itu. Iki ya, Bang. Panganan murah sehat. Bisa ya sedikit lah. Sarapan itu dulu paling laris itu enak. Arem ketemu. Nek gak lali yo. 4.000 lho. 4.000. Bisa. Apa Mbak campur ini? Mbak setuke juta, sakane terus. Wah, iki telu, kita telu. Bisa gak sih? Lah karek nambahi ngono kok bisa. Lah nambahi apa yo ora di Oh, lho, engko kleru kene. Duitku ki 4.000. Iya. Tidak mesti tak kene ae. Rasa karep mau. Aku kalau aku ini ya. Nah, stop. Mbah, dagangan, Mbah. Iya. Sudah warak, duit dagangan ilmu hitung dia. Jeli, Pak. Jadi Kisah kok tengah ini khusus bakul lonjo, bakul nganu ini kok tengah lho. Ini warung sing udah tutup ini ya udah kanggo. Wah, cukup larang-larang ngeten iki. Lah siapa dondong-dondong lah? Ini dondong. Hah? Nanti condong teh lau. Pas aku tak dondong kok. Pasar deh. Lah aku mau tinggal nek nang ae Pak. Kaya orang ngomong. Ini kayak ngono lek. Iki sing langganan kene. Oke, iki lah sore. Anu ora enak ngene wong edan. Sampai enak iki langganan iki wis tak yo ngenteni. Tak mung sik. Dodol sepi ngeten iki pulaan iki kudu aras-arasen. Iya maksudnya sing ronone teko ngene begayu kuwi. Ijek apa e? Waktu kono. Yo malah tek kejurangan yo. Lah yo. Gua aku yo sekut rumah karek Siti kok. Kok turu duwe. Duwe gak emang. Enggak kayak yo. Emang.
aku anggar ini gak tau duwe no tak ingetno terus. Ye, yo biasanya yo ngono ae. Panen ya. Rakyat selama. Saya gak tahu kalau Semarang. Rakyat terbalik kok. Makan desa ya? Anu ya? Bisa. Dulu. Desa emang berarti. Tua. Semarangnya dia loh. Semarang Utara. Pelabuhan. Timbul banjir rob tuh. Ya, aku. Lah kowe tak kota tak rasane dene iki piye? Aku dijak nglencer ning ngono mah kono. Japan. Wong kowe serong beron. Lecet barang. Aku gawe ning Sabang merah beron. karo nganu kae Bencong Simpang 5. Alah. Kene kono. Apa? Enggak tahu aku. Nane Duh, ka Semarang atike. Ora. Coba ngono kuwi mah aku. Besok enak ora. Besok enak. Nenek. Iya besok tak rene. Aku ki rene ki tak ingetno terus, tak tau duwe. Ya pernah dina kowe. Wis bar ki mang wis entuk sakmene kae ku lho. Wis bar ki mang, arek mulih lho. Entuk sakmene kae kok. Arek tuku bengkoan tok kok. Wis main gotongan iki. Kowe Laris mo. alah her lagi tendang hujan kuwi temeng ning untu. Alah. Hujan jake kok. Hah? Hujan nek sore lah, tak bisa. Hujan sore padha ae lho. Panas ter ngono kae lho. Rame ya. Rame iya lah kok. Iki terang sekali. Iya lah tau cai udah metu. Kang di Omahe Semarang. Untuk belanja sami akeh iki lho. Melone niku rada larang melone. Ya nek melon nang Parang. Alah perusahaan itu sing penting sambel masalah buah niku apa mawon dirujak iso. Ini cara golek. Ada golek nanti nopo jeneng. Ada golek anu bro golek bengkoan sik. Apa bengkoan iki tak golek kan. Lose iki sepi. Sing tamen iku malah bakul-bakul sing ning mriko niki bakul-bakul sing ning kok gawe pinggir-pinggiratan. Sing pinggir-pinggir ngisor le pinggir ora tenglas men. Sing was niki mas sepi ora lek sing tuku. Oh alah yo. Yes. Iki bakul klambi. Yo api-api ini pasar ini pasar anyar dhisik iki ra kene pasar iki pasar anyar dhisik pasar kono gandeng kobong dilekeni Mbak. Iya, Mbak. Takut. Wah. Impor langganan. Wis tuku sepelo wae ora akeh-akeh. Mbak, sekilo berapa? Ini suka. Goreng-goreng ya? Ada gorengan goreng? Goreng ya?
kono nek cek. Bu, entah ngetokno bolak-balik ora Minta maaf ya, minta maaf. Baru ditokno telefone ditokno pe pindho. Kayak rusak ngono. Cek utah apa cek kalem? Ora kalong. Ora kalem blas. Yo kare ngenyang ibu yo. Ya wis menang sih tak soleh. Nek iki lah Gon uang salahnya gak payu. iya iya. Nek kono kono lar komplek karek ini jangan sampai kurang wis karek murid alhamdulillah wis apale duit dadi duit ate yo ning kene ae ning jero kok kon bayar 2000 wah sesasi lak wis ketok moto enak ndek golek duit karek narik ya sing mergawe ngene iki mergawe direwangi tangane ngantek ngono lah jane wong iki balik tenan nek kelangan ora tanggung jawab iki kelangan helm yo omong joli apa nek kelangan motor terus ora mungkin rame terus ora mungkin saat itu suasanane sinu suasanane adem yo akeh sepine halo mama sepi gara-gara kena pelanggaran ora enek pertalit akhirnya pertalit yo ramene ra karuan pertalit iki khusus subsidi kanggo kaya kula ya karo kono pertalit di jual nek karo pelanggane kok yo ana CCTV saiki aku tahu pegawainya ada CCTV deh lagi pom dari CCTV langsung hubung neng pusat konangan oh kanan kiri ini adalah foto-foto yang juga milik negara lama milik negara itu nyewa ini milik Perum Perhutani
angker. Aku pulang dari ini teh piro mang tak hitung iki. Nanase 15.000. Limune 10.000, 15 sampai 10 piro iki. 15 sampai 10. Terusan pengkuane 5.000. 35. Jambu karo semangka 7.000-an 14 karo 35 karo 14 pola wis nyek tak nyunggak itu wae rong komplit aku sik duwe turane omah buat ini modal sekali satu warga akeh ini wong Betawi niku kudu tatak dilakoni pirang-pirang puluh tahun wis biasa. Desa nila sarapan buat orang mau watang di wajib orang buat itu tang pun tak tenane rin. Oh niki wis tak munggani dagangan. Oke niki persiapan kali berkadang banget.